masalah. Lah iki mau ngandake kok. Umpama aku ngladeni WA-mu dadi masalah. Lah ngapa? Nek kene non masalah. Lah ngapa? Ah, ngerti dhewe pagri reneng. Santai wae. Berarti WA aku gampang mlebu. Gampang wis. Maksudnya ki sinyale apik ngono lho. Ah, jahat. Wong WA kok jan wis. Iya iya iya. Ki ngopo iki? Lha ngopo? Bintang tamu iki ngopo ya ini munggah? Lah jare nek muni terus kon munggah. Muni munggah. Sik, Mbah, tak genahne iki ora ngono. Tiwas awak dhewe mlayu-mlayu ya. Alah, Kok sik to. Sampean mau apa ning WA wis tak omongi, Mbah, mengke nek dereng kula aturi munggah, aja munggah utawa nek dereng kula WA aja munggah. lah ning wau dalu jenengan pokoke begitu limbuhan masuk. Heeh, ngoten niku. Lah, Apa sih yang jelas dong? Telefone cetha banget Oh sik, begitu limbukan masuk nek kula aturi munggah. Kula jenengan WA nika kula ora ndek paketan. Sing kula waca sik wau dalu. Lho. Dadi sing tak teruske iki ya sing ketelat kuwi. Lah iya, lha sing terus aku ora nang paketan. Kok sik to. Pokoke jenengan munggah ki nek wis tak aturi munggah. Lah iki mau urung ana wong ngakon, urung takon, urung Wah tak. ya lancang kok ya sampean ki piye ta? Nek dawuh iki limbuhan masuk. Lah aku kan ming manut sampean nek ngene iki rak ya aku dadi melu luput ta iki. Lah kok melu ya, Ang? Ngerti aku salah kok kowe melu. Ayo ora ngopo nek urung tak aturi urung munggah. Medun. Ayo. Medun sik aku tak matur sik. Rewel. Ora teko seneng. Telat dicowok, mempeng seneni. Oh sik medun sik aku tak matur sik iki wigatine. Ora usah kesusu. Wis oke kok. Ora usah nesu nggih. Nah, wong dhewe Wek, nek wek, iki. banget. Lho, aku ki wis uripe kewirangan kok isih diwirang-wirangke. Iki nek urung takon munggah aja munggah lho Mbah Baut. Nanti koyo sekolahan tidak gunggang. Ora ngono kuwi ya. Purba wasis awake dhewe iki ngersa dalem kidalang. Iki awake iki manut. Wah, ketoke udu kuwi purba wasis kok. Lah, Sing awake dhewe tanda tangan mau. wengi iki wis ning munggah kene iki beliau. Iki wis tekan kene lho iki.
Ora wis gek meduna sik. Wis ngono medun sik. Kok ngayal ta kowe iki? Engko nek takon munggah, wah genderan munggah. Oke, jenengan WA. Heeh, Kula WA. tuku paketan iki. Heeh, tak WA, engko tak Jadi kula WA. nunggu WA, minggah. Iya. Ngentosi WA nggih. Heeh, wis Oke. cerewet banget wis kono medun. Lah ora apa-apa di lambe, padahal lambe sumur tak idak-idak wirani wono. Wong lanang kok gembredek kaya ngono wis bentekno weh. Timbangane wong wedok ora iso omong. Hei, Iki kon larang kok angil ta ya? Lah angel wong dasar wis dol. wis tak matur sih aku ora. Iya. Alhamdulillah, Nduk. Iya, kepiye, Mak? Alhamdulillah. Hei. Awake dhewe ping 3 ngayahi kewajiban mundi dawuh saka para ayo mah dolanan mik tekan kono. Aduh, iki Seko- terjun tenan iki kepiye? Wis gak kon glundung kuwi. Saka Kementerian Kominfo, Nduk. Weh, ya alhamdulillah wis ping 3 iki ya, Mak. Kowe ora dadi menteri, mudun kene, kene. Bengi iki alhamdulillah kejatah ana ing laladan Iya. Kerto Pleret Bantul kene. Iya, Mak. Alhamdulillah. Ya awake dhewe ngaturake kula nuwun ana ngersaning warga ing laladan Kerto Kalurahan Pleret, Kapanewon Pleret Bantul kene, Nduk. Iya, Mak. Weh, luar biasa tenan. Iki mapan ning lapangan. Iya. Acarane apa? Acarane pesta rakyat kalian pertunjukan rakyat membangun masyarakat digital yang toleran, aman dan demokratis. Weh ngono. Iki mesti wae ana kaitane karo bangsa informasi-informasi, Mak. Informasi sing tersebar lewat media sosial ya media digital ya lewat HP lan sak piturute kuwi kudu ngati-ati. Iya. Nek ora jelas le entuk informasi aja disebar. Iya. Mengko mundak malah menyebabkan hoak. Iya. Utawa berita palsu utawa kabar bohong. Oh ya ngono, Mak. Kudu ngati-ati tenan. Iya. Mula bengi iki ya dalam rangka pesta rakyat iki sisandene sosialisasi, Nduk. Iya, pentasmu iki mensosialisasikan. Iya. Nek kirake perkara sing ora genah, informasine ora seluk-beluke ora cetha saka ngendi ya aja disebar luaske. Iya. Semono uga sinden-sinden ki nek do lagi padu karo bojone ki aja terus digawe story. Iya. Lah ya ngono to, Mak. Mergo jaman saiki ki engko ndak perkara kaya ngono ki nek digawe story engko nek wong sing ora parek ngerti dadi ngerti oh ternyata kaya mangkono. Dadi wong sing ora seneng ki dadi gampang le golek celah kelemahan sebuah rumah tangga. Oh ya ngono, Mak. Apa wis berumah tangga tek ling ganyik lambemu. Ya iki tak nggo celengan, Nduk, ngati-ati. Iya. Soale aku wis bojo ya ora arep neka-neka. Iya. Gembrecek. Ora kon ngelik-ngelik sing ngakon sapa ora. Iya, Ki ngaturke matur sembah nuwun ngersani tamu undangan. Iya. Sapa? Panjenenganipun Bapak Dr. Haji Sukamta minangka anggota DPR RI. Iya. Ki awake dhewe wis ping 3 pinanggih karo panjenengane. Alhamdulillah. Pak Dukuh Kerto, piyambun Pak Basuki Raharja matur sembah nuwun. Iya. Pak Lurah Pleret piyai sing luar biasa ya budaya. Iya. Ya teknologine pengetahuane wawasane luar biasa yane Pak Taufik Kamal Eskom MCS. Iya, Mak. Pak Penewu Pleret, Ibu Penewu Pleret panjenenganipun Ibu Evi Siti Nurfatonah MM matur sembah nuwun. Ya, Pak Kapolsek Pleret, Pak AKP Heru Suryadi SH Miwah dan Ramil Pleret, Letu Kaf Abjan Sadik. Ya, matur nuwun. Kepala BPSDM Kominfo Yogyakarta ya rawuh. Rawuh panjenengane Pak Anton Susanto, sarjana ekonomi MTI. Ya. Rawuh. Alhamdulillah. Ya. Ngaturke salam-salam Nduk kanggo kabeh warga Pedukuhan Kerto Pleret Bantul mrikene. Heeh. Uga kanggo kadang muda-mudi Karang Taruna. Ya. Nggo keluarga besar Man 1 Gunung Kidul. Oh iya. Sekolahanku kuwi ming kono kuwi, kulon kuwi. Oh. Lah kuwi rak Man 2, Man 3, Mak. Ning rak ya cabange Man 1 ngono lho, Nduk. Ah iya. Ya, dadi aku le sesuk ki le izin ming kari ngulon kuwi ora usah dadak mulih munggah kono. Sak cabang. Matur nuwun ya Pak kanggo paguyuban Pandagyo karo paguyuban PDKYA. Matur nuwun pamirsa live streaming ngendi wae matur nuwun. Ya. Ya wis iki gandeng wis rampung lehku matur kae mau coro kae mau takoni munggah. Iya.
Ya ora kok ngono kok njur sia-sia lho kowe iki ora. Tak aturane munggah jane Mbah Baudi sepati srepek, Nduk. Ya. Ya. Ora Mbah Baud. Mutungan ora. Hop. Lagi piye to ki? Wis tak aturi munggah kok urung ndang munggah. Mbah Baud. Mbah Baud, kok bintang tamu kok mutungan? Ayo, Mbah. Lah jare ngentosi WA. Jane iki awake dhewe iki sida kon munggah apa ora? Lah wis tak aturi ora usah dadak nganggo WA lah wong Oh, mikirne lah, kono kok yo. Ki ngene iki sing ora tertib iki. Ketuas aku ki nyetheteng nyekel HP lho. Ngopo? Urung di WA kok. Lah nek kula rak ning ngetutke bojone kula niku. Surene wae ajeng di WA. Iki aku omong iki rak krungu ning son to. Wah, lah segala sesuatu tuh peraturannya yang cetra. Loh. Tadi kan kok di WA. Cetha. Lah yo bahasa Indonesia. Gandeng jenengan wis ning kene ya ora usah nganggo tak WA kok. Lah gunane tuku HP ngopo? Tak mati ket. Lah niki wau ki ngeyel wis tak andani kek ming ngecenceng nyekeli wae. Lah iya wong jalan senane WA-an kok. Pokoke urung di WA mlebu urung arep ngadeg aku nyatur temat lho. Mbak ya wis tekan dhuwur kok ora ngadeg piye to? Wis tekan dhuwur Apa wis. ning dhuwur ki mesti ngadeg wong urung mesti. Ya aku wingi aku wingi. Kok sik to. Tobat Aku tenan. iki benakno gendeng ning dhuwur ki ndodok wong sing ngunen kaya ngene. Iki ki rak wis ning dhuwur panggung. Wis ning dhuwur, wis ora usah dadak tak WA, jenengan wis tak aturi munggah. Ngono kuwi ya percuma lek tuku pulsa iki mau. Kuwi arep ngapa meneh to? Arep tak dol HP-ku. Kok dadi masalah. Kene nang jero kene tak patenane kowe. Ora terus ngono ora. Duh, apa ora malah remuk to HP ning kono nek Iki prosedure iki nek wis tak aturi munggah ya gek munggah. Nggih. Mau wingi leh ku WA rak sesuk nek wis tak aturi munggah, garis miring tak WA jenengan munggah. Jenengan mungkur kok garise jejet. Walah kok yo. Jenengan Aja ngeyel to. Len jejeke we piye? Lah kono le WA tengah wengi kok. Aku ira wis Barang esuk tak pilih lho kok garise dadi jejet. Wis ora ngono. Saiki kok rumangsaku gembreket to sindene iki perkara apa to karo Mula sampeyan? iki karo aku senenge pol anggere ngeman aku terus bar ngemake terus hidup ping 3 kecuk. Ora tenan to. Kowe iki ra do sakit hati. Heeh. Kowe iki do seneng aku kabeh tak tolak kabeh. Oh, bagus e Ora ora. bagusi mergane kula ora kuat ngragati. Kira mbek mangsane. Nek ngono ngandel Nah. kaya uncek kok le. Unceke wujute kasihate le kandhane kaya marah ayo. Jane Apa kok padane uncek malah Sing penting sesuk neh jenengan ki nek tak kon munggah ya gek munggah, ora usah dadak ngenteni WA senengane ora. Wis. Halo. Dong ora. Arek uyap apa meneh sampean? Wis dong. arek meneng wae aku. Lah kok ya mutungan Ngomong ya tenan. kok dadi masalah kuwi kok. Wis gek omong. Panjenengan ning kene iki ra ditimbali to. Lah iya no. Lah kene kok ora entuk omong. Tur nesuk maneh ka awake dhewe men ketok laris sih rasa ngenteni ditimbali. Lah, Dadi nek wayang awake dhewe terus munggah ngono wae. Ora mungkin wayangan rene nganggaran Kuwi tak jenenge- terduga iki mesti enek. Kuwi jenenge ya Angger lancang ngono kuwi. Lho kok. jenenge model saiki jemput bola. Dadi anggere ana rubung-rubung munggah. Masuk. Ana Ora rubung. mungkin hajatan gedhe ku rene nganggaran tak terduga. Oh, ngono. Mesti enek. Nek umpama ora dinai, Ora dine ngamuk. Oh ya maruk. remuk. Ngaturaken kula nuwun. Nggih Mbak Baut, Mbak Rini ya. Sugeng dalu. Kula karo Mbak Rini iki wis ping pindho iki Mbak Baut. Ngaten. Kula nembe sepisan iki karo pun tuwa. Sakjane ya kebangetan. Wong ya dongno ki rak ya sing rada mothok ngono kok kaya uncek wong ngene. Ora kok kono ora ikhlas ki mau ki mbok aku ya pengen teko. Hmm. Lha wong kejejeran kaya ngene kok lek Aja nesu to. Kaya uncek kok kae ora ono tandinge. Nah, ngono, kurang ngerti rasane. Ketoke cilik ngene iki ya gelem gedhe. Ngaturke kula nuwun ngersane para warga Nggih. Kerto Pleret kene, Mbak. Ngaturaken kula nuwun Kula wonten nuwun. ngarsanipun para-para niki kok kathah sanget. Heeh. Mbok sedaya ngagem gelar. Gelarku kursi siji, Apa? kloso. Ya ora aku ya patut Aneh sing disyukuri. eskom, es duger, es krim, eskimo, SH. SH. Sekarang ya ora tau mangan sekolahan kok ya. Nggih tak pangan turah separuh. Sekolahan kok. Lah ya kok mangan sekolahan aku ki menungso padakno rayap.
Oh iya. Iya. Entek paro. Iya. Nggih. Ki bakune acarane bengi iki anu, Mbak. Napa? Pesta rakyat dalam rangka pertunjukan rakyat membangun masyarakat digital yang toleran, aman dan demokratis. Ngaten nggih. Dong ora jenengan. Di digital mah. Digital. Digital. Oh, digital. Digital. Dong ora nek dong dijelaske, Mbak. Urusan dengan medsos. Iya, Nah, teknologi. teknologi. Iki jenengan arep piyai sepuh ki dong Facebook, WA, Instagram kuwi jenengan dong. TikTok niku ya. Kula malah pinten-pinten gram kok mboten mung sak Instagram. Niku. Apa maksudnya? Instagram. Instagram. Ya kuwi kaya Media sosial. aplikasi. Lha aja saru-saru. Kowe mau apa? Aplikasi. Lho, malah saru bocah iki. Instagram ki rak ya aplikasi. Aja cetha-cetha nggon aplikasi kuwi. Lah jenenge apa? Nggon HP ngono wae. Nggon Instagram. Ayo engko ora iso mlebu nek ora nganggo jeneng aplikasi kuwi. Oh, iki alat. Ah, iya. Memang betul. Dadi kudu pinter-pinter Pinter-pinter. menyare. Apa meneh saiki ora enom ora tuwa gedhe cilik cekelane HP. Betul. Tenan. Heeh. Lah wong tenan kok bojoku iki aku karo bojoku iki seneng HP karo aku. Lah iya. Bojoku gregah tangi iki langsung golek HP ora mek-mek aku. Lah nek aku beda. Piye nek jenengan? Tangi gregah langsung golek bojoku. Weh, tresno kok ya. Iya. Ora. Lah? HP ku digawa bojoku. Nek ngono HP sing dicekeli bojomu HP-mu wae. Lah ya kursi kuwi kek gentenan. Perkarane kuwi. Heeh. Oh alah. Tak kira nek Jadi harmonis. maksudnya ku ora Allah ki ora Ya, ya, untuk ya. mengetahui perkembangan di pagi hari ini. Nggih, nggih. Ning ya engko ngerti-ngerti didol. Ora gelem bojoku. Ora tau ngedol HP ora tau. Wingi gur lunga 2 sasi HP ini. Dadi sekolah. Dicolong. Gadek. Oh, gadekke. Lah saiki ki tenan kok nek biyen ki Pak Duko tindak ning rumah-rumah dawuh. Nggih. Saiki lewat grup perdukuhan. Nggih, wis langsung. Warga masyarakat nanti sore kita berkumpul lewat grup. Lah kuwi gunane Gunane medsos ya secara kuwi. cepat. Nah, Kuwi positive kuwi, Mbak. Positive. Negative apa? Negative aku iki bar bayar utange mantuku. Ya, Piye? utange mantune sampean Ya, wis tak jare bayar. Nugelno selot apa-apa ngono wong. Apa? Selot, wong tak pengen kei selot ki dikai selot lawange. Dia Selot. dolan selot. Oh, diselot Slot. kuwi. Slot ki judi online. Nah. Kuwi ora pareng Lho kuwi tak kira negatif. ki ning dolanan pintu ki nugelno selot. Slot. Ana selot kok 12 juta iki. Lah iya lho larang mentole ora mangsuli. Sing penting niku Pak nyuwun pangapunten mundu-mundu nangis kae. Barang tak elang mundu yes. Ki lho terane mantuku ya kok iblis aku ya ngono ya. Ya apane beler wirange Lah iya kok sik lah kuwi iki. ngono Kek kok yo selot. maratuane sapa gekan. Ki sisan tak genake, Mbak. Nggih. Bangan engko aku WA jenengan malah dadi perkara sing ora-ora. Nggih, nggih. Mengko nek ketemu langsung niki le rembukan iso gamblang iso padang. Kene ora usah nyambut gawe, do rembukan kene. Ya. Sampean iso nglunasi utange mantune sampean. Saged. Utang Mantu kula kok Sik. nek wirang-wirang mantu kula ya sing wirang kula. Heeh, dit 12 juta iso lunas. Lunas. Mergo sampean. Ah, nggih. Utange sampean ning aku 250 kapan lunas? Kudune iki tok beresi sisan. Heeh. Janjine 12 juta iso 250 gak iso. janjine iki bar Juni. Lah iya. Lah saiki wis bar Juli. Saiki apa? Juli. Lah ning ranggo taun kok. Gur bar Juni ngono kok. Oh ngono. Aku nyelingi pokoke bar Juni kula wangsulke ngono ki. Ya ora apa-apa Mbah, lah santai aku ora nggo taun ngono ki. Dadi Gur bar bebas ya? Saben taun ki ning bulan Juni. Oh. Ora tak rembug ning panggung wis. Nah. Engko bar limbukan sampean ngentenono ning mburi tekan sesuk-esuk antemi sampean. Weh. Jenengan ya ketegelen wong dereng diantemi pun remuk kados ngaten kok ya jenengan iku melas. Lah nek aku bagus ki jenengan butuh ngantemi dadi elek. Lah ngantemi wong elek ki badine saka ngendi? Wong diantemi karo ora ki padha elek. Lho, Ben tambah ambyar kok ya. Sing cetha, komunikasi menika kudu cetha. Betul, bener. Nah, aja nganti seling surup. Betul. Nah, Apa kudu meneh saiki bijak anak-anak kecil. Welok. Piye anak kecil? Mulane ngene Bu, aku ki ya mengenalkan ning dunia. Heeh. Lho, ora klambi-klambiku ki Anak-anak. Doraemon. Apa ke? Doraemon. Nah, Doraemon bangsane iki Maruto ngono ki. Naruto. Oh, iki gambar wong to? Iki ki gambar anu kan. Naruto. Nah, gambare- kartun-kartun kuwi. Kok Dadi sik aku mau ki kok kaya ndeledek-ndeledek gambar apa aku? iki gambar Naruto. Mau tak kek ngarep. Gue Naruto ki polah. Anek ke gambar ya ora. Iki tak pindah mburi, mau ning ngarep ki lho Naruto ki ngopo to aku kene. Gek Naruto tak geser ning mburi. Heeh. Gak anteng bisa. Tujuane jenengan nganggo busana ngono Nah, kuwi itu piye? anak-anak ki
ben seneng isih mirsani kartun. Saiki jarang lho anak-anak sing mengalihkan mengalihkan. Saiki HP. Siji. Yang kedua saya mengangkat derajatnya spray. Nggih, kepiye? Lho, spray ini sementara aku ning jero kamar. Heeh. Mentok regane spray iki 20.000 80.000. Melu Mbah Baut iso 2 yuta. Lho. Kok iso? Lah tak nggo. Nah. Oh wih, bahan spray kok ya nggo gawe. Ya nek arep sugih ki modal ngono kuwi, Pak. Lah bojoku lho, 2 yuta ngisor dhuwur, bayare 16. Lah rugi. Lah ngono kuwi kok bisnis kan rugi kapan? Dadi sesuk aku tak nggo klambi bocah kok ngono kuwi. Wah, lek pikir kumat kowe nang nganggo ngene iki. Ndar melu-melu wong lanang kowe senengane kok iso. Iya. Bakune informasi tersalurkan dengan cara positif, Mbah Baut. Betul. Nggih. Aja ngasih perkara iki dadi ndodro mergo keselipan perkara negatif mbok kursi tok. Terus saniki ngeten. Pripun? Mboten gen medsos niku kan kadang gambar-gambar niku Sing cetha kudu bijak. Nah, bagaimana kita mendidik anak? Yo kena dicekeli HP ini kudu dipantau. Pantau. Iki wangun ditonton anak apa ora? Iki prayoga apa ora? Iya. Nah, anakku kae ndelok HP wae tenang wae ora terpengaruh. Ayo kowe pinter. Ora masalah pinter. Lah? Tak gawe ngedrop HP-ne. Dadi kok mematno HP terus mligi delok HP. Nuh ya HP-ne. nek wis tak tukono HP. Ya wis ora apa-apa. Ki maca saweran, Mbah. Oh nggih. Saweran dari Bapak Dr. Haji Sukamta untuk Bani Ansor Laras, semoga sehat selalu. Wah, bintang tamu jujur, Nduk. Iya. Wah, lha yo. Nyuwun gugur gunung. Ya, dipinangkani langsung wae, Mbah. Bisa. Gugur gunung. Gugur gunung. Ya. Mangga, Mas. Pak Haji Sukamta tasih lenggah nggih, Pak. Sembah ya. nyuwun, Bapak. Nggih. Mangga Mas Oki. Gugur gunung, Mbah Baut. Ayo. Tandangkarya gawe bareng-bareng. Nggih, heeh. Matur nuwun iki pun kesaken saking Pak Sukamta. Sukamta. Pak Dr. Diwan nggih. Dewan Nggih, ingkang matur kaping nuwun. 3 menika nggih. Alhamdulillah, Terpilih Dewan yang untuk ketiga membudaya. kalinya. Iya. Katane niki sing ditanggap yo ringgit watucan. Heeh. Ki sesuk nek kelakon ping 5 nimbali awake dhewe, Nduk. Apa? Insyaallah gratis kanggo Kominfo. Oh, luar biasa. Delok nggih. Pokoke nek kula anggere nimbali kula ping kalih, sing ping kalih gratis ya. Lho, kok gak iso- salah saing, kono ping 5 aku pindho wae. Lho tenan kok. Pokoke nimbali kula ping kalih, sing ping kalih gratis. Welok. Mboten sah bayar. Weh, Oh. kok dermawan jenengan. Lah mboten ajeng teko. Lho kepiye? Sak digantung. kok. Ngelencati tanggung jawab Sing penting ora jenenge. nampa bayaran, ora teko ora masalah. Kaya ngono kok. Ya ora Ya sah. kurtene ben menang umuk kok aku. Kono ping 5 tak saingi ping pindho. Ngawur ora. Iki ana nawala, Mbah. Nggih. Iki menika dumateng panjenenganipun Bapak Dr. Haji Sukamta menika pikantuk salam saking tangga kula panjenenganipun Pak Daliman menika bosipun Sumurbur Mulyatir Tanjuruk Legi. Nggih. Ditenggo rawuhipun wonten ing Juruk Legi nglipar matur sembah nuwun. Iya. Nggih, pumpung jeruke tesih legi nek kasih mangke saged kecut. Nggih. Iya. Wong jeneng papan ki ora Mbok menawa malih. ditegeske kok. Iya. Ki ana atur panuwun kagem nyampun Bapak Midodo Basuki Perbutan iki dhisik kepala sekolahku DSD Mbah Baut. Oh nggih. Kepareng rawuh matur sembah nuwun. Ya. Ki pamundutan akeh. Nggih. Ya. Monggo pun layani. Salam rayu, salam budaya dari Mas Dwiyatno saking Lubuk Linggau Sumsel nyuwun gending pepiling matur nuwun. Ya. Saking Pak Jupri Suparno ARC salam-salam kagem alumni Kertanegara ing USA ingkang nembe nobar wonten ing apartemen showroom and Tides Chicago. Wah, elok luar biasa. Luar negeri. Kono isih awan saiki. Iya. Chicago. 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 Lambemu Kowe ki. Chicago ki sandinge Ci walang kaji kok beluk.
Saune-une Wong wis. jeneng papan kok yo. Ya mbok. Umur semono ki lagi lucu-lucu. lucu-lucune. Malah ngerapal. Lagi pokoke Kok kayak ngetokke aji-aji sampean? ora Nganggo nek ciwolok iki aji. pancen yo lagi imut. Amit-amit ya. Ki, Mak. Imut ki ireng ki ngejumut. Wis becanane nang ngri urip aku. ning arep ngono ki ketok gandeng kok jenenge ku, Mbah. Ganteng penggane ora teko. Gandeng gambleh tur iteng. Nah, Heeh. Ki nawala sing saka jenengan tak. ganteng. Heeh. Ora nesu aku. Ya. Lah ora fitnah wong nyoto. Lah iya. Kecuali nek difitnah aku lagi nesu. Ora apa-apa Lah ya. nek wong ngelem aku bagus ki lagi fitnah. Malah gumun Ya, mengko nek panjenengan bagus. Ki nawala saka Ireng ki ora apa-apa malah watek. Sik Mbah, sik Mbah. Halah aku sik. Ya wis kono takno apa? Ki leren aku. Dina kesempatan mah mutung. Kesempatan iso njupuk kok. Heeh. Nyuwun lintang asmara kalian selendang biru. Ya, ki mau titipan Mbah Baut. Nggih, niku wau mboten purun pejabat asmanipun. Oh, ngeten. Kalian nyuwun lagu Sideman. Oh iya. Iki berarti ora kena nyebut merek ya, Mbak? Nggih, mboten merke. Kelas lahir batin. Wah, matur sembah nuwun. Muga-muga ora lokak ning malah kebak ya, Mbak. Amin, Ah, amin, Berkah amin. kanggo hamba Allah sing wis kepareng maringi iki. Iya. Nggih. Heeh. Yo diaturke Mbah Baut yo. Milih sinden, Mbak. Aku wis suwe banget ora ketemu jenengan, aku kangen. Wong yo kangen. Ndang to? Kuwi ngopo sampean kok malah dono? Arep milih sinden. Heeh. Dadak diteliti ngono kuwi to? Iki ketoke nek sing ragate ringan ki iki Weh. sedeng iki. Oke, kepiye to? Ha iki ki anggere wis di fresh care nepi wis tenang kok. Lah liyane iki parfum iki larang-larang. Ya maksude ki sing di sawang piyai akeh ki wangun meraja miyai. Lha nyawang. Lah le nyawang nek ora nyentuk pati boko tegil siji. terbuka nganggo sedotan. Nah. Ngawur wae. Ngawur. Milih Mbah, sapa Mbah jenengan Mbah? Aduh. Heeh. Iki nom-nom. Nom. Milih sing kaya ngopo? Apa Mbak Niken pengen maju Mbak Niken? Oh Mbak Niken pengen jenengan tunjuk. Oh iya iya iya. Iya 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 iya. Ayo. Wis ngerti nek kowe WA aku terus wis Heeh. ngerti. Ayo Mbak Niken di seperti Selama Mas. ini saya memang jaga jarak. Heeh. Iya iya iya. Nek WA-ne nduk niken kok langsung mlebu, nek nggon aku kok ora iso mlebu. Sinyal. WA-mu ki kebak masalah nek nggone iki no masalah. Lho, Lah iki mau ngandake kok. umpama aku ngladeni WA-mu dadi masalah. Lah ngapa? Nek kene non masalah. Lah ngapa? Ah, ngerti dhewe pagri reneng. Santai wae. Berarti WA aku gampang mlebu. Gampang wis. Maksudnya ki sinyale apik ngono lho. Ah, jahat. Wong WA kok no. jan wis. Iya iya iya. Kuwi aja tok ladeni to, Nok. Nggih. Mengko ndakne ndak. Aja ngomong aku Mulane. nikah seumuran. Padha lho. Oh iya iya. Lho, Ah, masih padha. aduh, alah. Diagem wae. Aduh, iki Lah kepiye? ngapa? Aku iki malah mblerengi. Ketok arang to rambutku. Ora arang jan mentelos. Lah wingi iki kekerepen ora apa. Ya tak gawe arang iki. Jajar legowo Mbak. Kantor lho. Wis sak karep mulai-mulai. Entuk apa piye? Kaya tuwe ning kene lho, Mbah. Alah mbok ya diewer-ewer kepiye to? Kowe kok ya do mancing-mancing iki piye to? Iki botake dhuwur tok apa? Seneng rombongan rusuh ki dasen. Dan dadi ketok enom ya aku. Iya. Sampean ki wong ya wong rambut aduh halah kaya rambut jagung kowe kok ya. Kaya kenal ya, Mbak ya. Wis Awas nek dibahas. kaya kenal kaya kenal. Kaya kenal rambut. Iya. Lah aku Iki ya ngono cah cilik kok ngono. lah cilik ki wonge. Lah nek ngene ngukuli kowe tak kandhane. Kandhane kaya Sing apik? enggak. Malah Sirahe sing ora iso lurus ki. Karo Tata, utek. rambutnya men ora jengit-jengit ki piye? Lah ya umum nek rambut jengit ki. Mangsane kaya Nggih. Sugeng dalu Sugeng Mbak dalu. Baut, Mbak Rini. Nggih, sugeng dalu ndak ya nikah. iku ora iso tuwa tetep ayu Ora iki. iso piye to? Wadal. Jenengan ya ora iso gede. Lah iki ya halus iki. Wis pol. Kene tak lem ra iso tuwa malah aku dilem ra iso gede. Lah ya- Ra apa-apa wengi gede. Gede sesak, gede Lah sesak. nggih mlebet pintu nika nggih. Wonten pamundutan lagon. Nggih. Jenengan milih
Niku enten apa mawon Sisi yusange? Deman. Sisi Deman. Lintang Asmara. Lintang Asmara. Pepeling. Pepeling. Nek pepeling ki saene kur, Mbah. Nggih. Heeh. Kula ngatur Selendang ingkang biru. pundi rumiyin? Ki Lintang Ingkang- Asmara ben Oh, duet ngaten. karo Mbah Baut ki ceritane garwane loro, Mbah Baut. Weh, kula Heeh. iki buat loro. Siji jenengan siji. Iki Mbak Nikan. Tenang wae. Iya, Mbah. Tenang wae. Waduh, Apa? kok kaya malah wis mendem ki. Iki dasare ora mendem. Lah iki wis tenggleng-tenggleng. Lha iki dasare wis tuwa masalahe. Kira-kira mampu mboten nek bojone loro? Saya sudah doping. Dopingnya napa? Penisilin. Sok Iki obat apa lho?